Sapa wonge lumaku ana sandhuwure dalan kanggo ngangsu kawruh, Allah bakal nggampangake kanggo dheweke dalan tumuju swarga. Bismillahirrahmanirrahim. Para sederek sedaya, bapak-bapak, ibu-ibu, Mbah Kakung, Mbah Putri, Pak D sekalian Bude, Pak Lek sekalian Bulik, Kang Mas Mbak Yu lan adik-adik sedaya ingkang tansah kawula tresnani, para pamirsa ngangsu kawruh. Wonten kalodhangan dalu niki kula sampun pelenggahan kalih setunggalipun piyantun nggih. Priyagung wonten mriki. Insyaallah mangke kita badhe wawan pangandikan kalian piyambakipun babagan kawruh sapala nggih. Utawi kawruh perkawis-perkawis ingkang mbok menawi awis-awis panjenengan sedaya penggalih. Mangke badhe kita takenaken suwunaken pirsa kalian Mas menunggu ingkang pilenggahan. Nah, sederengipun kawiwitan langkung rumiyin kita badhe nyuwun saking piyambakipun supados ndek tumut pitepangan Hangladi Wanuh. Asmanipun sinten, asalipun saking pundi, pendamelanipun menapa? Monggo Mas Kang asma menika sinten? Asalipun saking pundi? Nggih, matur nuwun Ustaz Abdul Aswad. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu para pamirsa, Bapak Ibu ingkang lenggah wonten pundi kemawon. Nami utawi asma kula Nggih. Nami kula Dr. Desin. Kaleresan dalem dokter wonten ing Griya Sakit RSUP Dr. Sarjito. Oh, Masya Allah. Nggih, kaleresan dalem dokter spesialis saraf. Nggih, sakmenika nembe nyadong duka saking Ustadz Abdul Aswad. Kula nggih deg-degan iki Bapak Ibu badhe ditukani napa kula tenggo menika dawuhipun. Matur nuwun saestu dados piyambakipun menika Mas Dr. Desin nggih. Ingkang ngastanipun wonten Griya Sakit Sarjito, piyambakipun satunggalipun dokter spesialis saraf. Mengkaten Mas Dokter, kula badhe nyuwun pirsa dumateng panjenengan sebab sederengipun dinten niki kula ningali panjenengan menika satunggalipun tiyang ingkang nggadhahi kawigatosan kalian basa Jawi. Kenging napa kok panjenengan kok tresna basa Jawi? Sebabipun menapa niku? Nggih. Menawi tresna banget saderengipun nggih. Dereng Ustaz nggih. Dereng. Ananging dalem menika campur-campur menika atur kula. Monggo tertarik nggih, tertarik. Pakai bahasa Jawa itu ternyata ketika kita di lingkungan kerja maupun di lingkungan masyarakat, orang itu lebih mendengar perkataan kita dengan pengantar bahasa Jawa. Oh, nggih. Terus dalem menika nate dipun dawuhi kalian takmir masjid kantor nggih. Nggih. RSUP Dr. Sarjito menika khotbah Jumat. Menika dalem nyobi full bahasa Jawa. Nggih. Jadi khotbah Jumat di instansi pemerintah full bahasa Jawa. Itu ternyata sebagian besar orang nggak ngantuk, Ustaz. Oh, Masya Allah. Iya. Entah mereka tuh mendengarkan isi ceramahnya atau mereka kaget kok ada orang yang berani pakai bahasa Jawa, nggak tahu. Biasanya tapi yang jelas khotbah sami dungkluk sami danten. Nggih, khusuk nggih, Ustaz nggih. Kados gembung tanpa sirah niku. Nggih. Ning nalika mawi basa Jawi, nggih, itu orang itu attention-nya, perhatiannya itu kok pakai bahasa Jawa gitu. Nggih. Terus lajeng yang kedua, bahasa Jawa itu ada unggah-ungguhnya. Nggih. Jadi ada trapsilo, unggah-ungguh, subosito nipun wonten nggih. Jadi cara kita menghargai orang yang lebih senior, cara kita matur lebih sopan kepada yang lebih tua itu ada. Jadi dari situ orang itu mau, ini ada anakku toh, ada muridku toh yang matur sama aku gitu. Masya Allah. Kalau kita pakai bahasa Indonesia formal yang satu level saja, aku ke gurumu kok tak kandani oke gitu loh. Karena kan ketika saya khotbah di Griya Sakit, di rumah sakit itu kan saya sebagai junior nggih, dokter yang masih muda levelnya gitu. Yang saya hadapi mungkin keluarga pasien dengan nun sewu, suasana hati yang lagi sedih, keluarganya lagi sakit. Nah, ketika pakai bahasa Jawa itu seperti pikantuk napa Ustaz? Banyu suwindu tadi. Banyu suwindu. Napa
udan ing mangsa ketiga nggih tadi. Nggih, mbun udan ing mangsa ketiga. Nggih ngoten niku. Terus Oh, Masya itu. Allah. Nggih, dados mula bukane Nggih. panjenengan ada ketertarikan nggih. Nggih. Nggadahi kawigatosan kalian basa Jawi niku mula bukane panjenengan diaturi ngaturaken khutbah Jumat. Nggih. Oh, ndelalah kok padha ngrungokake. Nggih. Oh, ngaten. Nggih, padha mirengake kanthi sae ngoten. Menawi ngeten Mas Desen nggih, Mas Dokter, wonten boten pengaruhipun utawi kacekipun panjenengan nalika wawan pangandikan kalian para pasien Nggih. nalika nggunakake basa Indonesia kalian basa Jawi niku wonten bentenipun apa mboten? Bentenipun kathah Ustaz, nggih, kathah. Antawisipun menapa menika? Antawisipun pasien-pasien saraf itu kan kebetulan saya itu kan dokter spesialis saraf dewasa, Nggih. pedat neurologis ya. Nggih. Yang mana pasien-pasien saraf dewasa itu rata-rata ya dewasa tua, Piyai sepuh nggih. ya piyai sepuh ya. Baik itu pasien post stroke, pasien dengan demensia, gangguan komunikasi, Oh, ngaten nggih. pasien Alzheimer yang ke arah pikun, Heeh. ya. Dan rata-rata ketika pasien sudah sepuh, itu problemnya tidak hanya fisik atau organik ya. Jadi problem psikisnya itu dominan ya. Nggih. Jadi mungkin dia sudah sampun sepuh, keleresan putra wayahipun wonten Jakarta, wonten perantauan, wonten mriki namung dipasrahke tanggane, napa dipasrahke ponakane. Nggih. Itu kesedihan suasana hati itu luar biasa yang membuat burden. Burden itu beban buat beliau. Nggih. Nah, ketika saya pakai juk-juk candaan-candaan dalam bahasa Jawa, Candaan dalam bahasa bahasa Jawa, Oh, nggih. itu rasanipun bingahipun niku langsung maknyes ngoten Ustaz. Oh, nggih. Dados- Tuladanipun menapa, Mas? Candaan basa Jawa nalika mresa pasien niku napa? Candaanipun Tuladanipun menawi kinten-kinten misalipun sakniki dewasa muda nggih. nggih. Oh, lah garwanipun wonten pundi Bu, Pak? Nggih. Oh, semah kula menapa garwa kula wonten Jawi. Loh, mbok diaturi mlebet. Nek nggih garwanipun piyambak to. Sanes garwanipun tangga ngoten niku. Niku langsung mak biar ngoten. Masya Allah, nggih. Ada dokter gojek juga gitu akhirnya. Dadi bebasan sentir sepun melik-melik Nggih. digedhekke sumbune mak biar. Mak biar. Oh, Nah, Masya Allah. dari mak biar itu mood Nggih. naik, oke, suasana hati naik, terus Bahagia. bahagia. Terus nasihat-nasihat yang penting lebih didengarkan. Nggih. Mungkin tata cara dia makan, minum obat, kontrol emosi, itu akan lebih didengarkan. Itu kalau misalnya dewasa muda kita bercanda seperti itu, ya tentu bercanda yang syariat tidak boleh berbohong ya, nggih. Nggih, nggih. Lajeng yang kedua misalipun menawi sampun radi sepuh, Mbah, mugi-mugi enggal mantun, tambah mantu, gitu canda-candaan seperti itu akan membuat suasana lebih seger gitu. Nggih. Mugi-mugi enggal mantun, mugi-mugi enggal mantu. Men kacek ene tok nggih. Nggih, kacek ene Niku sampun ndadosaken piyai-piyai sepuh niku sami bombong, Nggih. bunga, wonten Kados ngendikanipun Ustaz sok nggih kula langsung tak ten ruang Terus pundi? praktek. Ingkang pundi menika? Brigas Trenggina. Oh, nggih. Ngetepus. Masya Allah. Terus Tirta menawi nggih. saged dipun wastani menika the power of basa Jawa nggih. Nggih, the power of Jawa menika nggih. Dados saking perkawis-perkawis kala wau, Mas Dokter dados anggadhahi kawikadosan katresnan Nggih. dumateng basa Jawi. Nggih. Mergo niki kalih perkawis. Nggih, leres nggih. Itu baru yang rawat jalan. Nggih. Apalagi kalau yang benar-benar sudah rawat inap ya. Rawat inap kita kenalan beliau dari bahasa Jawa, Nggih. dari daerah Jawa ya kita pakai bahasa Jawa. Kalau beliau dari daerah Sunda, ya saya harus ngeluarin Sunda saya, raketang 1-2 kalimat gitu. Atau kalau beliau dari daerah Ngapak ya, ya saya inyongnya bisalah ngapak sidik-sidik gitu ya. Allah. Nah, gitu. Ajarnya aku aja gitu Iya, iya. Ya. Masya Allah. nggih. Cepat menyesuaikan Ustaz ya. Nggih. Kalau ngapak seperti apa, kalau bahasa kerang alam ya saya harus bisa bahasa malek-malek gitu ya. Itu membuat suasana kita lebih dekat dan tidak ada jarak. Karena kadang-kadang pasien itu susah untuk mengeluarkan unek-uneknya karena merasa dokter di sana, saya di sini gitu. Nggak bisa deket gitu. Nggih. Niku kados ingkang dipun sebat ya takallamuna bilisani qaumihi. Anggenipun ngendika menika ngginakaken bahasa kaumipun piyambak. Nggih, matur saestu Mas Dokter. Lajeng wonten pitakonan malih menawi saking kawula nggih. Kula nate mireng kabar bilih panjenengan menika nate dados dalang manten. Lah menika mula bukane dos pundi niku kok dokter spesialis saraf kok
ya khutbah Jumat kok ya dadi dalang manten niku dos pundi niku? Nggih. Seriosipun. Menika mendung tanpa udan Ustaz. Mendung udan nggih. Dadosipun mula bukane menika naming nyadong dawuh saking tangga Ustaz. Oh, dados wonten Mboten ateges badhe nyerobot pedamelanipun sanes. Masyaallah nggih. Menika dawuh saking tangga, Nggih. kleresan tangga menika Munduh mantu. ngunduh mantu panjenenganipun menika asli Jambi, asli Makassar. Oh, ngaten. Dados basa Jawa nggih kirang mangertos. Piyambakipun asli Jambi, Nggih. badhe kagungan putra mantu saking Jawi. Nggih, ngoten niku. Lah mungkin nggih dereng patiya pirsa Pak Dokter sakjane iso apa ora. Nggih. Mungkin ya karena hubungan kepercayaan aja Ustaz. Nggih, nggih. Ya udah besok Pak Dokter aja gitu. Heeh. Ya akhirnya nggih saged-sagede Ustaz. Nggih. Terus panjenengan napa niki ingkang ditindakake sederengipun dalang manten niku Naming ngapalke Ustaz. ngapalke mawon. Oh, pikantuk seratan apa dos pundi napa? Nggih, kepean Ustaz. Oh, kepean sih. Terus ndalune niku sinau niku ngapalke niku. Nggih, mau, ngapalke. Oh. Kadang kala nggih mboten patiya ngertos iki artosipun napa kadang nggih mboten. Sing penting hafal niku Nggih. dingendikake. Sing penting yakin Ustaz. Oh. Sing penting yakin nggih. Terus pripun niku? Pungkasanipun pahargyan dos pundi? Sukses menapa? Alhamdulillah sukses nggih. Pinaringan gangsar lancar. Gangsar lancar nggih. Ustaz. Sampun kaping pinten Mas Dokter menika dados dalang manten? Nggih, menika nembe sepindah Sepisan. amargi nggih. Amargi dalem menika pasang tarifun terlalu tinggi. Ustaz. Oh. Nggih. Dalem menika Tarifipun menawi inggil, Mas. sekali bicara itu pasang tarif sedasa yuta. Ustaz. Masya Allah. Anaknya Mila makin- dadi mboten payung nggih. Nggih, niku sing amargi damel kurang lancaripun job kula menika Ustaz. Masya nggih. Allah nggih. Anaknya mungkin menawi enten santrinipun Ustaz Nggih. ingkang paring dawuh dalem kula gratisaken Ustaz. Nggih. Masya Allah. Menika khusus kagem santri suruh. Nggih. Menawi ngersakaken Mas Dokter dados pambiyawara wonten pahargyan. Nggih. Pala krama panjenengan gratis ngaten nggih Mas Nggih. Dokter nggih. Masya Padahal tarifipun kula sedaya Sedasa yuta, Nggih, Mas. Ustaz. Para bapak, para ibu kang Mas Mbak Yu, adik-adik sedaya menika kala wau wawan pangandikan antawisipun Mas Dokter kalian kawula. Saya sadring Ustaz. Dos pundi? Kula pasang tarif sak mboten nggih, mboten apa-apa. Boten napa-napa Oh, nggih. sah-sah kemawon sebab mboten wonten undang-undang Oh ingkang nggih. ingkang Bebas, mrayogake, nggih. ingkang Oh, ngatur mboten Oh wonten. nggih, sampun Ustaz. Sanesipun santri suruh menawi ngersakaken Mas Dokter dados pambiyawara kedah nyawisaken sedasa yuta. Masyaallah. Menika sebab napa nggih kabisan ingkang awis-awis nggih ingkang langka dokter spesialis saraf ya khutbah Jumat tur ya ndalang manten ngene. Angel niku nggih. Nggih mbok menawi mekaten mugi-mugi saged nambahi kawruh, nambahi seserepan kula panjenengan sedaya, nambahi semangat ugi dumateng mbak-mbak, mas-mas, adik-adik remaja putri ingkang gadhahi kawigatosan dumateng basa Jawi bilih basa Jawi menika sagedipun dadosaken sarana kagem dakwah ilallah ajak-ajak menungso bali tumuju marang agamani Allah saged ugi dipun ginakaken kagem kados terapi nggih Dok. Nggih, terapi. Terapi tumrapipun tiang-tiang ingkang nembe ketaman balak bebendu Psikoterapi. psikoterapi nggih. Lan ingkang paling mboten paling nggih kalebu perkawis ingkang wigati ugi basa Jawa menika kanyata saged ngasilake kasugihan nggih. Ndalang manten sepisan menika sedasa yuta. Ning mboten payu. Ning mboten payu. Nggih matur nuwun saestu Mas Dokter awit karawuhanipun mugi-mugi dawuh pangendikan panjenengan saged migunani kagem kula sak rencang lan sedaya kaum muslimin wonten lepatipun atur anggen kula matur dumateng panjenengan saestu kula tansah nyuwun agung ing samudra pangaksami. Mekaten kita cekapaken wallahu taala alam bisawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sapa wonge lumaku ana sandhuwure dalan kanggo ngangsu kawruh, Allah bakal nggampangake kanggo dheweke dalan tumuju swarga.